Benarnya apa masih Mas? Iki benarnya rambut kepang. Ayo Kepangi so tren pol iki. Omong ya. Daerah Bos Andran aku mau rambut ini. Ini aku terpaksa mergone juga kopi. Ayo kalau rokok. Rokok. Heeh. Tenan. Iki bose ngluwetak ono peh goyang sarang kopene. Tenanan. Kena nggih latihan cacah. Lah iya. Golongan dudu ngadu. Nek masuk iki bener iki. Wes. Lah pengen tuku barengan gini. Bos Andra. Heeh. Bah lagi jarane lunga iki bose. Piye kok sudah budal? Saya jek repot jek konten jan. Sopo iki? Iki pangi sing gunti. Tikete teko wonge bulet sing ngejak. Kita sekolah mencari teman kan ayo. Beh, pangan ngombe. Gelasnya amakno bahaya. Gue aku sesuk bayarane. Anjing. Tak Mas bagus ya. Ini namanya apa, Mas? Laginya apa Mas? Laginya apa? Celi barongan. Karena sombong atau apa, Mas? Atau seni? Lah ya, barangane dhewe lur, digarap dhewe, dikedhok dhewe. Dadine ya ngene iki, semangat-semangat sing ngedhok ya bose dhewe iki. Nyaput to lho, aku pengen delok sampean sing tandang gawe. Lagi pas apa kan? Kowe bar maraton ya Dudu. Kowe bar berjogging. Maraton. Yang mau mengundang Mas Jas monggo. Foto biasa. Main bola werti Kang Papat. Lah ya. MC-nya bola werti. Piro kok? Ki bose. Ndelok cacah iki lho. Piro yo iso deh. Ora iso. Ya, Wis upomo. bendina nglumpuk ning kene mesti cacahe. Sak kelebatan LD ya. Rahyo Bati lho drajean iki. Apa to? Tapi mati gitu tuh. Ini Boleh bong iso aja ya, ya. Cek kurang titik. Aku channelku sing citoke wis iso. Tak sepilne barongane. Iki Jagratara. Repot di sono lah. Lah iki wonge sing duwe ngedhok kalau. Lah kae. Nah, kalau itu mau dijual berapa, Mas? Kau nentu. Lah ya, poh lah kalau gambare es mbayekin.
Stikernya serjatu nih. Ayo. Ayo. Tak sepil nih barang-barangnya sing ning nggone markase Kongso. Iki keteke. Angker. Ketekan angker gitu. Lah iki Rani kok Randy. Lah kemangap. lagi setere Kongso iki. Halo piye? Lah. Spil jalangane, spil jalangane. Cok, sebenarnya ini saya berngose lho. Tatah berngose minggu bari. Cara tiga spil ya. Setelah ning ra lho, pireng lho. Iki panglawas lur iki. Beh, iki wis sejarah iki, sejarah. Iki pang lur. Saiki dadi arsip. Wis gak kaya digawe. Wis sak sepil kucingane san. Carane. Sing jogi kucingan barang iki disepil pisan. Kabeh lumpuk ning kene. Kace. Barongan. Golis lho Mas. Peh. Cucu-cucu jeru san. Apa to iki? Di barang iki. Sindur dhewe iki lho. Yo mong sing tandang gaya delok. Kira apa keringan. Lah Mas Randy iki meneng-meneng ya maca donga lho, Dra. Donga adu. Moco jedeng iki cah iki. Donga adu. Bocah gendeng ra mari-mari aku. Nyapa gak ada itu. Sing penak adu. Yo. Ini kan toh. Emang tak pilih sih Dren. Demen ning omah. Lho kowe WA aduh rono. Cok Iki wis upin-ipin iki. Senengane padu wae. Kono aku dino ra iso. Ora iso tenan. Gak iso. Kok bawa. Ben dino, padu dino. terus. Bawaane kudu ngantem ya. Tapi ora diantem. Bawaane kudu. ora duwe gas merah to, Ndra. Kalau bone gorenganmu lah bone bone karat karo. Jan rene suarane nyapa ya? Eh, Kene suarane nyapa? Pemadane biasane ngobot iki. wis ngomong ngamo iki. Lali marang rumah tanah. Jangan tawane mung oh jenenge Papua ae lho. Rawat ya kadung aku wis Surabaya. Siap ya? Kadung siap ya? Iki wis arepe nyang pelabuhan wisan wis nang Surabaya. Tak gendane lho ning kono. Ane. Gak kuwi ning kono iki sisteme iki piye kan ngono. Kaya nggone ngese barang iki kaya mangane kan kudu ditekoni. No, kenae piye? Genae kok piye. Wis to pokoke penak-penak ngono. Kok
mangga ngono saya tak kok gene wong iki yo nyebut gawe iki ora syukur Heeh. Ya kuwi penting to, Yan. metu nang ngono. Ya wis saya jujur piro ya tahun kan jujur. Neng kono kerja awakmu mek ajare kita kongkon nyeleh watu kok kaya pondasi pertama maksudnya. Nyeleh watu kan yo urip dhewe to. Dene. Yo wis aku adekmu. Terus bro. Lah ning kono kuwi bar nyeleh watu iki mau nyapa. Awakmu nek sir mulih ya monggo, nek kerja ning kono ya monggo. Lah saiki ngene. Nek saumpamane Sik, suwi. nek kono adoh to, daripada nyeleh watu mulih kan percuma mbak duwe, Pak kapal ora ngono. Nek kerja ning kono piro hariane? 80. Nek kene lho 110 nek kono. Apa daerah ndi? Ya gak kok. Dan nang Papua iki dhisik lek nang proyek kono ya. Wis seharine 100 swidak. Ya. Ning kono. Aku dhisik pernah perantara soalé.